Kenthonging Paluwabindo wang siting kakung karagan Hansra sabdaning sapa kakuluruk asauran samono pameh ora hina mega bangkaton sumirat wetan soroting haruna lir netraning sari sari rapo milahing mangarcana sidi sekaring bawra langgeng kaki semaya padha winantuing kamulyan prapta kita ning ngarsa ulun dina iki nggih Ismaya inggih Bukulun sang hyang menang wilujeng lampah kula sembah bekti kula mugi kunjuk Bukulun Ismaya wis ulun tampa paran pawartane kita marak ning abiyantara ulun dina iki nggih Ismaya nyuwun pangapunten Bukulun kula niki ngantos bingung negara kula niki pun dadi guyone wong sak donya hukume pun doyong meh rubuh murak-marik pinten-pinten perkara mung bundhek kaya bolah ruwet kula niki dadi bingung isih penak momong leluhure Pandhawa jaman riyin Semar apa sira ora ngelingake marang para Pandhawa pun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng momongan kula para Pandhawa mongko sak temeni bakal ana nugraha agung kang tumedhak mring Madyapada nugraha agung kang tumedhak marang titah kang gedhe Subratani Semar teteping pangestumu aja kendhat nganti kukut donya iki sira Semar lagi iso bali marang kahyimangan sira bakal momong marang cedhak turuning Pandhawa mbuh nganti sing kaping pira lan ing jaman apa wae sira tetep kudu momong ing Madyapada senadyan ta ora wujude Semar elingna satriya Pandhawa kudu sugih kapinteran
kadigdayan lan labuhan kang utama lire sugih kapinteran pimongang suwa kawruh ngudi kepinteran ingkang piguna kanggo bor pepadang srana sregepa ngansah lan tiping pamikir dene kadigdayan sarate sregepa prihatin lan gegulang marang santosaning raga kinarya memayu rahayuning jagat wondene labuhan kang utama asung suka nandur kabecikan aku pitaya sakutuwe marang Sira Semar Badranaya ning kula mang paling andel-andel supaya Semar niki tasih dipercaya dening sing padha kula omong kabeh asri renggane gunung tertane balumbang baning sakara jinambangan mepaki kang sari-sari yaya taman ngarga saka hung diwaning putri mandili Wahyu Nugra Jati Tamanana senadyan Sira Semar ora butuh wahyu nanging Wahyu Nugra Jati kemengkone kanggo para Pandhawa lamun para Pandhawa wis bisa eling Pramaduk Sina lan bareng nyawiji lawan Jamus Klimasada iku wahyu paling panunggal nang yen to jimat Klimasada durung paja-paja timbul Wahyu Nugra Jati aja tok wenehke para Pandhawa lan tumuni tindakna nggon kita bakal bangun marang kahiwangan aja nganti jeneng kita kelan marang salah Widyapa Katodyan Bratasena kampopoling bang bintulu ati sarira ngula dumung hing mengko dhisik durung suwe nggon kula makuwon ning alas Jatirokeh kene
Tetela iki ana sipating Jaka Tumaruna ingkang mapakake marang lakuku mara gaging aku jenengmu sapa wong bagus. Yen kowe takon nglawan aku wong kliyang kabur kanginan mendung ke barat ring endi tibane ing kono papan dedunungku. Jenengku Bambang Lintang Trenggono. Lho, Bambang Lintang Trenggono. Iya. Kowe sapa Prabu Kresna? Lho. Kowe wis ngerti karo aku. Ora ngerti sabab krana apa? Kowe Prabu Kresna ya Prabu Narayana. Ya ngono apa ora? Oh iya, bener kang dadi kandamu. Aja to panjenengan senadyan sing ana ing mburimu ki aku ya ngerti kuwi jenenge Raden Werkudara. Ya Raden Bratasena. Wah. Sok tau kowe. Sok tau piye nyatane iya ngono kok. Ya apa ora? Wis to kowe garek meneng iya ngono iki nek kangel men kowe iki. Sirah kok atos men kowe iki. Mengko to Bambang Lintang Trenggono kowe arep nang endi? Aku nindakake tapa ngarame sapa sing mbutuhake pitulunganku kudu tak tulungan pitulung sing atiku ora ngarep-arep probaya apa-apa. Lho ngono. Iya. Umpama aku njaluk tulung lawan kowe ngono piye? Apa sing kudu tak tindakake? Negara ngamarta kilangan pusaka gedhe sinebut Pustaka Jamus Klimasada. Ingkang mongko wis pusaka pingitaning para kadang Brata Pandhawa. Yen to nganti jeneng sira kuwi mau bisa manggihake wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Kowe njaluk apa tak turuti? Mangkono iya, entar ning kene. Tak golekane nganti sak ketemune. Anak Prabu Duryudana goncang kancing langit kelap-kelap katon lerkinin sang alis risang maweh gandrung sabarang kadulu hing Anak Prabu Duryudana kok mapan ing tapel mapes negara Ngastina iki eneng apa Sang Prabu? Selak manata ana sing manah kula kepengin mirengaken pawartos pripun kabare Pandhawa. Panjenengan menapa sampun kasembadan ngringkihaken dhateng tata jiwaning para Pandhawa. Pangestune anak Prabu Duryudana Pustaka Jamus Klimasada piyandeling para Pandhawa wis ana tanganku dina iki. Suwe mijet kowe ngranti Pandhawa mesti mati dina iki. Aduh bapa Penemban. Kadangmu padha warantena becik. Besok mendemo baris kang prayitna Yiwa Saranta wong ing Darawati. Ngaturaken ageng punuwun ingkang tanpa pamidine paduka Bapa Penemban Begawan Dewa Kumara sampun nuhuni menapa kang dados panyuwun kula. Ketitik Pustaka Jamus Klimasada wonten ing asta panjenenganipun Bapa Penemban. Ya pancene mangkono. Bapa Slaminipun gesang kula drinati nyumenapi Pustaka Jamus Klimasada menika wujudipun kados menapa?
Oh, garis gedene kowe kepengin bakal ngerteni kaya ngapa Pustaka Jamus Klimasada. Ya, yen pancen mengkono kang dadi penjalukmu nyoh tumuli tampel ana Pustaka Jamus Klimasada karo Prabu Duryudana. Bola-bali pendhita Genthong Umos. Bola-bali pendhita ndrok ketoke jabamu putih jebul jerumu kuning. Ndak kira nek wong waskita, wong dugdeng jaba jerumu. Jebul tinemuning nalar kuwi pendhita sing gosok. Sawangan sejatine sapa Duryudana dina iki? Kae mesti serayaning para Pandhawa. Kowe sida kelangan gedhen-gedhen. Iya. Aja mbok kira aku ki mau ora bisa mancala putra mancala putri. Serayaning Pandhawa rungokno. Aku sing bakal mirang-mirang marang dapurmu legaling atiku barat kae. Kang kadi Sudama Gusti Sasongko kasungan Surya Prabanyur mungsung kaswara rasurming sari ing Prabu Kresna iki ya pancene mangkono kepiye pawartamu nggonmu ngupaya wujuding Pustaka Jamus Klimasada kang ilang saka negara ing Ngamarta. Antuk pamujimu Prabu Kresna aku kasembadan pendhetane tak apus krama. Aku wujud Prabu Duryudana ning dheweke ora ngerti jebul tibaning padha dheweke mung pendhita Genthong Umos. Pendhita ndhok jabane putih ning jerone kuning. Oh, mangkono. Iya, yen ngono kowe bisa lan kasembadan mundi wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Iya, ora dedeng aling-aling. Iki upama Pustaka Jamus Klimasada ngono tak gawane ngono piye mergo aku ki dadi kusiring para kadang Pandhawa. Aku lan Pandhawa kaya dene usir jaran sakretane. Jaran kuwi mau para Pandhawa aku ki mau kusire. Yen nganti ana bobol boroting jaran kusir melu tanggung jawab. Upama mengko aku sing bakal balekake Pustaka Jamus Klimasada ngono piye? Tak jaluk Klimasada dina iki. Wah, piye ya? Abot rasane ngatiku nek aku ngulungake. Mergo nek ngambi ning apa-apane aku nampa bebenduning dewa. Wah, apa kowe ora percaya kelawan Prabu Kresna? Lho, nek Kresnane ngono aku percayane walak-walak Kresnane. Lah wong kowe iki dudu Kresna, kowe pendhitane wong Kurawa ngono. Wah! Arep ngorek-orek jenenge Kresna malah kewirangan dhewe. Nek nganti aku ora ndelik ora urung aku dhewe sing bakal kewirangan. Oh.
mongko kantine tumuwuh salami mung ngawas eling iki kaya Bambang Lintang Trenggono iya kadiparan pawartane entuk gawe apa ora kowe mbudidaya balining pustaka Jamus Klimasada pangestumu Sang Prabu Kresna aku antuk pustaka Jamus Klimasada yen pancen mengkono aku sing bakal balekake kesaning Prabu Puntadewa mumpung Prabu Puntadewa ana ing pengarepanku mengkoto Bambang Lintang Trenggono tanedhi aku dina iki ngregem wujuding pustaka Jamus Klimasada prayoga dina iki Klimasada pasrahna marang Kyai Semar Badranaya sarana nggone bakal memangun marang Kahyangan oh iya sing jeneng Semali kowe kuwi. Iya. Lah kowe iki sapa? Aku Bambang Lintang Trenggono. Srayaning para Pandhawa. Nek wong modele yang ini kok sektine ra iram-iram. Rupamu rembesen. Bentukmu ora genah bongkot pucuke. Wetengmu gedhe. Nganggo beskak ngendi-endi kok sesak jane iki. Cangkemmu, Apa dikira aku ora ngerti dapurmu kowe? Kowe arep ngremehke aku kowe, Arep ngenyek karo aku kowe, Rumangsamu ya bagus-bagus so. Malia bulus jimbung aku ora bakal pangling kowe petruk kantong bolong kowe. Ngapunten ora sudi aku. Kula nyuwun ngapunten ora. Ora ning pangapura karo dapurmu kowe. Rumangsamu kowe iki tek barang wujud bagus kowe kok ngunek-unekke karo aku kowe. Rupamu yang ngono. Kowe diencloki geranganmu to kowe. Inggih bukulun kulingkang tansah sumandhing anak kula pun Petruk kantong bolong nanging sakmenika sampun kasembadan genipun mangsulaken ning Pustaka Jamus Klimasada. Ayo syukur kowe gelem bantu marang anakmu kowe Li Subali. Ingkang mekaten gandeng rampung kewajiban kula parenga kula nyuwun pamit Bapak. Dadah Bapak. Bapak dadah. Ya Petruk sing tegen nderekake marang pukulane supaya ya Petruk. Leng-lenging driya mangun kung kandhuhang limang Klimasada mbok pasrahke marang aku srana nggonku arep mbangun marang Kahyangan. Gustimu Pandhawa kontrene kabeh kaya ngapa?
marika den prayitna semuri sambalik titi tundha gagak ngarang ing Kakang Ismaya kadiparan Kakang pancen wong tuwa kaya aku ki ora enteng sanggane ning saya tuwa saya abot pamikire saya abot tanggung jawabe aku mau dipasrahi dening pukulun Sang Hyang Menangkinen maringake wujuding wahyu nugraha jati marang sampeyan nyoh aku wajibe mung gawa wong gawa ki kewajibane ki mau ora nganggo ning ya mung gawa tok nyoh tak pasrahke marang sampeyan iki jatahe sampeyan Den matur nuwun Kakang Semar dene iki aku pinaringan wujuding wahyu nugraha jati saka jagat ayah iki nugraning pangeran kudu mbok syukuri Den ning aku sing ngampil kelima sadamu sarana nggonku bakal bangun marang kahyangan ngene Gus areh ning aku ki mau saiki nyawang kahanan kang kaya mengkene iki aku rumangsa sedih ngendi-endi anane mung kisruh mongko nalika ana wawan kang hanan wawan pernatan atiku wis nyicil seneng rasaku duwe pangarep-arep bakal tentrem nanging jebul meleset saka pitunganku akeh punggawa praja sing nganti sakyahmene isih gugu karepe dhewe-dhewe guru cukupe dhewe ketoke disumpah ning jebul ora wedi karo sing gawe urip glendam-glendem do golek alem mesam-mesem do golek marem ngendi-endi iki mau ora tentrem mergo isine kok mung wong kang kakean cangkem ngene wong-wong saiki saperangan wis ora ana do nganggo dasare ngurip upamane babakan penembah jare do ngaku ngerti suwarga jare do ngerti suwarga jare cedhak karo sing maha kuwasa ning saperangan ana wong kang tumindake mentalan mateni wong kang tanpa dosa jarene ngaku tekun ning penembah ning uripe ora tau pernah babakan kamanungsan ya ngono do tipis kamanungsane wengis kang dadi watake sing angka telune babakan panunggal lan tetunggalan ya ngono rukune mung lamis banjur nek sarasian lan bawa rasa yen dijak liru penemu dadi padu merga kabeh do kokean pinter utawa kabeh do keminter adil lan marata mung kaya mengkene iki mau carane mengko malah mung dadi cerita wae ulah bakal dening cipta rasa sing ora nganggo dasar kautaman kuwi anane mung milik gendong lali nek wis milik gendong lali terus ambabi wuta tumindake jagat iki melu nangis mergo pakartine menungsa sing mengis lali purwaduk sina kasusilan ki mau wis tipis jiwa kabangsan wis kikis rasa kapresnan wis dikikis rasa kawicaksanan ki mau wis kalis akeh wong kang ngumbar janji nanging jane mung lamis mangan bondo negara bandane para kawula wetenge nganti mlentu nek dieleke malah pecuca-pecucu ngejak padu mangan bondo malingan dianggep barang sing ora saru ning delalah hukume negara ya ora mlaku maling bondo pirang-pirang melihat ora konangan dikunjara kudune ki 20 tahun nanging seminggu wis metu mergo ana cangkeme jeksa negara sing kaya asu sampeyan kula jarwani mungguh apa sebabe nggonku duwe karep mengkono ki mau bangun kahyangan sampeyan aja kliru penampa aja salah pareka nggonku bangun kahyangan kuwi mau sing tak bangun ku dudu kahyangan Suralaya kahyangan Margadahana nanging sing tak bangun ki mau batinku dhewe jiwa raga lan pikiranku ya nalarku ya angen-angenku dhewe lha apa to sebabe aku nduweni pengajap mengkono bangun batin bangun jiwa
Sebab yen tak rasa-rasa pembangunaning lair kuwi kudu setimbang lawan pembangunaning batin supaya bisa sampurna kabeh. Mula murih sampurnane kudu bangun praja, bangun jiwa, bangun manungsa sakutuwe. Ing antaraning lair lawan batin, jiwa lan raga, wadak lan sukma, kabutuhan donya lan kabutuhaning akhirat, loro-loroning ingkang ora bisa dipisahake, Gus. Kudu mlaku bebarengan. Kudu tumindak sing sejajar. Lair tanpa batin kuwi jenenge gemendung, nek batin tanpa lair kuwi mau jenenge kumalungkung. Ya mengkono kuwi mau sing tak karepake. Pandhawa saiki barang wis ngenyam kamukten kaya-kaya lali prihatine, lali ngopeni batine, malah suda kang dadi panembahe. Kowe do lali prihatin pendak jumah, biasane do kungkum ora tau kungkum saiki kae. Sing diopeni kok mung gelar tata lair. Kuwi salah arah, Ayo, mumpung durung kebajet tak derekke mawas diri lan eling dandani batine lan dandani pikiran lan atine supaya tetep lestariya bangsaku dadi tuladha kang becik kanggo bangsa-bangsa liyane. Aku njaluk kersaning pangeran muga-muga slameta negaraku saka kahanan sing elek lan pedhot kang tumempuh ning bumi Nuswantara ki mau enggak disingkirake. Menungsa-menungsa sing kurang tata enggak disingkirake saka bumi Nuswantara iki. Mangsekseni nggonku bakal bangun kahyangan sinartan klima sada kang tak pangku dina iki. Dodo Yana sunanembang cangkah wuri Mas jingga sak upama babu duh yana tanpa mundur prawasa anggara bumiku slamet, bumiku wilujeng, bumiku subur makmur. Para durjana sumingkir, para wong tumindak ala sumingkir saka bumi Nuswantara manggih marang Suka Basuki selawase. Purna nggonku bangun marang kahyangan iki, klima sada tak balekke ning sampeyan Den. Kakang matur nuwun dene semono kang gedhe karepe Kakang Semar Badranaya nggone bangun marang kahyangan, bangun marang bumi, bangun marang jiwane wong sak Nuswantara. Iya. Merga iki mengko bakal Nuswantara ki mau dadi tetimbangane wong pirang-pirang. Tembunge saiki dadi mercusuar, ngene. Ndara Kresna, menapa Kyai? Penditane kae mangurusi. Nek ora sampean iki ora mlaku iki mengko.
Jane mun aku ngerti wis sore mau ning upama tak wiyak wadi murah-murunga cuthel lakone. Anoman rene yo Anoman. Anoman kowe lagi ngopo nembe campur sari? Derek welut budaya sinuwun. Pendhita kok campur sari iki. Manukmu ning sing ilang. Kula mboten rumaos ngingah manuk ning nek pitik kate kula ngrumaosi. Kula namekaken Donal. Wingi meh pecah mergo sing makani menika telat. Manuk ora pitik kate. Duh, manuk sing endi ya? Kula niku mboten gadah manuk niku. Eling-eling sik. Nggih manuk mencok ning endi-endi kok ora krasa. Wah, rumangsaku nek. Ayo ngaku ora tak demi lho kowe. Ora aja truk aku. Kapok aku truk. Eling-eling sik, manuk sing endi? Ya lah. Wah, iki ngopo nek kaya kalau ya ora iki kaya mbahmu dhewe kok iki. Kae sawangen. Oh, diaji lanat. Mula kok kahanane donya kok panase ya ngene. Ketek putih sing mapake marang lakuku kowe sapa? Ora san ndak takon. Apa pri tak beri gunung dasmu piye? Piye? Walah talah. Wah. Wah. Aduh. Kapok ra. Kapok apa ora kowe? Aduh malah aku arep mbok kapal buri gunung ndasmu kowe. Aduh aku kapok. Kapok ora kowe? Ah mangsane geger ae kowe. Aduh kapok ora kowe? Aduh aku kapok terus. Kapok apa? Kapok lombok. Isine pira? Isine 3. Oh, dus iki 4. Ya men, salahmu. Aduh, aja sia-sia. Wes karepmu apa kowe? Aduh aku kapok tenan bro, aku kapok. Aduh langsung membubuti wuluku ngono ki ora banget. Petro mutar aku. Nyogaglaken bah. Bala yo. Truk. Aja nggon pupu truk lara lho truk. Truk. Aja nggon pupu truk lara truk. Aja truk, aja mati aku. Wah biajiran lara tenan ini. Waduh. Truk. Aja nglirik kono, Truk. Truk. Lara tenan ning kono kuwi, Truk. Aja men kono. Mati aku. Mak neng lho. Ora ngerti kok. Ora ngerti piye, mbok sawang lho ora ngerti. Aduh. Parah tenan. Ditenono tak wales kowe. Lah mulih nang apa le. Gandeng sampun rampung parang nyuwun pamit.
Paripurna lampahan wontenipun Semar mbangun kahyangan rikalenggan mangke ingkang dipun suwun dening Bapa Triyana tuwin Ibu Wanik Prawani nginipun miwaha putra-putranipun pinaringana kalis ing rubeda slamet sing nanggap slamet sing ditangkap slamet sing padha mirsani wilujeng lampah kula sak kanca dumugi wonten griyanipun piyambak-piyambak rezeki kula sak kanca lancar, rezeki Pak Triyana kombi nggih lancar sedaya. Kanthi panutuping ngatur, mugi Gusti anengseni pitik walik jambul segala